Ada orang kok diberi hikmah oleh Allah, lah itu luar biasa, mesti khairon katsira. Makanya endi-endi sing menuju Allah mesti dadi hikmah. Nggih. Sampai barang sing secara penemuan akal itu berbahaya, tapi Allah tetap mengisi hikmah di situ. Kalau kamu tahu jalannya. Nah, jalan itulah disebut sabilillah. Mulane kowe kon manut dalane Allah. Bentuk hikmah iku mau. Nggih. Wis pokoke pengen apa-apa ning Allah lah. Kowe susah ya njaluk ning Allah, kowe salah ya njaluk ngapura ning Allah. Kowe bener aja mbok klaim dan baleni ning Allah. Jadi intine ngono kuwi. Maka semuanya semuanya nanti akan menjadi ekspresi keagungan Allah. Wong Allah iki ora medhit kok. Dek agung dhewe ku ya emoh. Ala apa aku agung-agung dhewe ya. Liyane aku ben melok agung lah. Lane salah satu sing dipilih menungso. Iya. Jadi sakjane ya iso Gus. Tapi tenggene beberapa situasi nggih saged diarani medhit sih, Pak. Uni astajib lakum. Iya. Lho aku ndonga cul cilik sampai tuwek njaluk sugih kowe melarat terus. Loh. Melaratmu ki sugih le. Nah, Melafal malah sugih sing mbok jaluk. Kuwi oleh Allah diterjemahkan ketika kamu tidak repot. Apa gunane sugih lek kowe repot? Allah ngekeki ora repote kuwi, ora usah ngekeki sugih. Jadi pemaknaan suatu permohonan itu Allah bebas memaknai. napa to maknane doa niku? Doa itu kan sebenarnya kan bisa bermakna memanggil. Maksudnya materi. Nggih. Materi permintaan. Kowe njaluk apa? Njaluk sugih lagi. Okay. Nah, istilah sugih menurutmu bisa jadi sugih itu diterjemahkan lain oleh Allah. Sugih menurutmu apa toh? Duit akeh, sawah ombo, omah akeh ngono toh? Nggih. Oleh Allah Utang ora duwe. Utang ora duwe. Lah Gusti Allah ora ngekeki ngono. Ngekeki apa? Dikeki fungsine sugih. Apa kowe? Ora butuh apa-apa. Ya butuh kreditan. Lah iya, berarti kan dadi gak sugih. Nggih. Mak jare kowe njaluk sugih. Nggih. Lah nek dadi kreditan dadi. Kula njaluk sugih kok malah duwe kredit. Lah ini kan kacau. Lah iya, berarti kan kowe iso nulungi sing kreditno kowe. Berarti sugih. Lah, Iso melok urun. kok balik neh. Balik neh, berarti kowe sugih apa melarat kuwi? Nggih sugih. Lah iya sugih wis ketulutan dadi wong sugih wis. Lho tapi kan kredite numpuk. Lah numpuk tapi kan kowe melok bantu sing ngekeki kredit. Melok bantu berarti sugih apa melarat? Jebule sak karepe dhewe Lah aja. iya. Mulane kadang-kadang diarani bank kuwi sing nulungi tapi ternyata bank dhewe njaluk tulung. Lah kan numpuk tuh. Nggih. Njaluk opah. Njaluk opah. Mulane enggak iso selesai. Kowe gak ndang balik ning Allah gak selesai. Berarti nggih Allah mambuh niku. Ya wis, Allah mampu. paling penak. Allah mambuh. Allah mampu dalam arti Lah menangan kok. kesadaran bahwa kamu tidak mampu, boleh muni Allah mampu. Tapi lah Allah mampu terus gak nglakoni, itu jenenge nantang perkara. Itu masih Allah mampu ya enek pilah-pilahane. Enek pilah-pilahane. Bener niku. Ya, jadi Allah mampu dalam arti mengakui nggak mampu. Mulane sing dicontohne kabeh ning ora mesti bener. Contohnya apa? Iya kana butuh iku paling pas. Cara yang paling mudah. Siap menjalani ibadah tapi tetap merasa nggak bisa kecuali ditolong oleh Allah. Ya wis ngono kuwi. Mas yo siap tapi sik rumangsa ora iso. Lah ngono, kudu ngono. Nek kowe rumangsa siap ora njaluk tulung ijek sombong kowe. Ijek sombong berarti, kowe kok iso? Kulo ya. Ngono ngono. Iki seneng aku. Tapi lek kowe kok iso lek? Lah senengan sing nulungi kok. Nggih mesti saged wong senengan. Ngono dadi oleh sombong tapi balik ning Allah. Jenengan Kita saged wong kula niki kalane jenengan mboten saged pripun. Isin sampean mengke. Malah meksa. Malah meksa. Maksudnya kula ngenten iki keranten barokah jenengan, keranten paringan jenengan. Nek kula mboten ngakoni ngenten jenengan, kula nggih salah. Kula saged ngenteni jenengan. Mosok kula mboten seneng dadi kalane jenengan. Nggih. Kula ngenteni kan nggih jenengan sing damel. Lek sombong mboten melibatkan Allah Taala niku sing ora. Pokoke ya. Berarti lek sombong melibatkan Allah Taala oleh. Oleh. Berarti kowe gak sombong, Allah sing sombong. Nyombong nih Gusti Lah, Allah. gak apa-apa. Kowe kok iso nuwun sewu kula niki mampu Mas. Lah niku ora oleh. Gak oleh. Ora iso, ora oleh niku. Masa kok muni gayamu nuwun sewu. Tapi terus kula kok. Gak oleh. Nuwun sewu kula niki senden kowe jati. Lah niku ora oleh. Gak oleh. Nggih. Jadi pokoknya lek
Kowe kok iso? Kawulane jenengan. Jenengan sing damel, mosok mboten saged. Berarti boleh sombong itu boleh. Ketika tahu alurnya. Berarti bingung ke banget. Sangat, sangat. Beragama niku mboten kok gampang ke. Yo. Sakjane malahan. Mulane sing penak. Ruwete model ngene kok. Lha mergo mbok pikir. Jadi lek kowe gak mikir arek manut itu malah pohon. Semare bingung mergo kowe mikir pengen kowe posisi menungso ning pengen kowe menduduki di depan Allah pengen roh sakjane Allah iki lek nglakokne piye to. Lha kuwi sebenarnya motivasine niku. Gambar Gusti Allah. Iki jane tak trek sepiro ngono. Ya iki salahmu dhewe, bingung dhewe kowe akhire. Mulane pesene Kanjeng Nabi kan gak oleh mikir Allah kan. Nggih, nggih. Jangan berpikir tentang Allah, tapi berpikirlah tentang makhluknya aja. Makhluknya, nggih. Ngomongin kowe iki makhluk mikir Allah ya ora tok. Mboten bakal tok niku. Ya ora tok. Wala yuhitu, enggak akan bisa meliputi. Upama ya iki qalilan. Illa bi idzni ana ilane kuwi peluang bi idzni. Nggih, nggih. Sing diolehi tok, sing ora diolehi ya ora paham, Pak. Blas ora paham. Sing diolehi ngono ya ora iso kabeh. Sak pira to mampumu. Sithik banget qalilan sih. Niku pesan moral terbaik hari ini bahwasanya nyombong ke Gusti Allah niku oleh. Sombong yang melibatkan Allah Taala. Iya. Dan menghilangkan diri sendiri. Aku gak enek sing enek Allah lha iku oleh. Mas yo gawe diksi nuwun sewu tapi lek mboten wonten Allah Taala ne ra oleh. Ya lah ngapusi tok. Nggih, nggih. Wis tas dibahas kan ngapusi akeh wong ngapusi. Kayak mari kita membela Allah. Kan sombong banget Allah dibela. Allah kok dibela. Membela agama. Membela agama termasuk bahasa yang perlu penerjemahan lagi. Apa kok dibela? Membela agama ya lakonono kuwi jenenge membela agama. Lek upama kepeksa nganggo istilah membela agama. Tapi kan programnya amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf itu kan bukan membela agama. Justru kamu yang ditugasi untuk mengembangkan ma'ruf. Amar merintah-merintah ngomong-ngomong ini sing apik-apik diperintahi, ngobrak keapian, menahan yang jelek-jelek. Menahan itu bukan melarang tok loh. Membuntoni proses menuju kemungkaran itu dibuntoni itu jenenge menahan. Tangan panjang daripada nahi mungkar niku wau ya dengan cara kita banyak cara, tidak hanya seperti itu. Justru kadang-kadang nahi mungkar itu dari kamu meneng itu nahi mungkar. Nah, mbok omongane malah jadi pembahasan gak sida nahi mungkar malah mungkare ngombro-ngombro. Wah. Berarti sing takbir niku kan. Kadang-kadang. Oh, kadang-kadang. Ora kabeh. Main aman dah. Lha iya, kan awake dhewe gak ngerti. Ning kabeh kan sik teka-teki kabeh. So keputusan kepangane ngono. Jadi sebenarnya iso guyang-guyu atau mungkin iso padha kecelike. Oh. Sing muni bid'ah yang mlebu neraka ya iso. Sing dionekno mlebu neraka ya iso. Mergo padha goblok. Mulane bodoh, goblok itu memang bahayanya banget. Tapi nggih iso uga mlebu swarga kabeh. Iya, mergo ndek sing dibed'ahne mergo goblok, sing bed'ahke mergo ngomong lek iku bed'ah. Iya, mergo ndek sing siji jujur mlebu swarga, sing siji tawaduk, iki kan dibed'ah ora apa-apa banyak wong goblok. Lha malah iso ngono kadang-kadang. Gusti Allah iku sak karepe dhewe. Mulane aku biyen kapan tahu kebablasan sithik ya. Allah ku maha lucu. Ya sak karepe dhewe dadi lucu. Nggih. Ndek iku pangeran tapi kok ngladeni makhluke. Nggih. Ayo lucu. Nggih, bener niku. Ndek iki pangeran. Makhluke sakmono akeh kongkon turu barang. Ndek melek dhewe. Ngene iki lucu. Tapi ngomong lek ndek bendoro. Lha piye salah. Kacau niku. Rada nggih mbuh niku wae. Yang mewakili kalimat paling anu mbuh niku. Dari satu sisi Allah itu memiliki semuanya, tapi Allah itu tidak butuh semuanya. Lah kan yo piye? Duwe tapi ra butuh. Aku itu diwewehne. Nguweno sak karepe dhewe. Nguweno sak karepe dhewe wong kafir dikai, wong kok kafir dikai. Nggih. Tapi yo ora kok terus ngawur ngono sing kafir yo nek efeke tetep dikekno, efeke sing muslim mukmin ana efeke diweno efeke. Nggih. Jadi sak bingungan dhewe kan, nek kowe mikir kuwi. Tapi nek makane perintahnya ora oleh mikir niku. Ora oleh mikir. Ya sing diperintah lakonono, sing dilarang larangono iku paling cara paling gampang jare Imam Ghazali. Mulane makna takwa sebenarnya aslinya kan bukan itu. Takwa itu menjaga diri sampai jangan sampai terjebak
kepada kehinaan, hilangnya fungsi hidup itu sendiri. Berun takwa niku. Makna asli itu itiqa. Kata-kata itiqa itu menjaga, jangan sampai blowo itu jenenge itiqa. Takwa itu ngono kuwi lah. Nah itu nggak mungkin kalau orang tidak punya rasa takut. Maksudnya takut ngene, aku wedi mblowo akhirnya mau mblowo kan ono. Aku wedi kena geni aku mau nempelek geni. Aku wedi ngono iku jenenge takwa juga. Dimaknani wedi itu ngono kuwi. Ning makna asline takwa itu bisa bermakna apa jenenge menghindarkan diri dari semua yang mengakibatkan celaka. Oh. Nah, carane supaya iso mergo apa carane piye? Carane manut Allah mergo ndi sing celaka, ndi sing ora cilaka kuwi ora ero. Mergo ora melu gawe. Ya ora melok gawe, makane ngono. Dadi kadang kowe liwat kene iki mbok anggap bejo tapi tiba-tiba cilaka. Kowe liwat kene mbok anggap cilaka tiba-tiba malah kuwi penting. Nggih. Nah, mulane sing ero ya Allah tok, mulane manut Allah. Sing dilarang lerenono, sing diperintah lakonono. Iku cara paling mudah sebenarnya. Jadi Allah ngekei larangan, ngekei perintah itu membantu banyak sekali pada manusia agar manusia tidak perlu meneliti sendiri. Oh. Enak tau, jadi waktu itu rantai. Gue arep neliti ngombe arak iku bahaya terus leren neliti sik njajal ngombe arak bahaya tenan apa ora ngono yo. Golek bahaya tenan aku agak percaya ya kesuwen. Lah, sedeng overdose. Lah ngono terus marane salat iki penting apa ora terus leren neliti sik ndeloki wong-wong sing do salat oleh apa terus leren entok-entok mati sik wong salat mati piye. Leren neliti ngono barang kapan iso? Maka Allah memberi peluang paling mudah, kowe rasa neliti le. Wis tak duduhno ae. Iki lho, lakonono sing iki aja. Wis kowe gak usah neliti. Maksudnya neliti golek penelitian dhewe, walaupun mungkin iso. Nggih. Tapi waktune entek. Mungkin bisa orang meneliti. Tapi butuh berapa generasi? Butuh berapa, kadang-kadang berapa generasi baru ketemu penelitian. Wah, itu bahaya. Kata-kata bahaya itu muncul ngenteni wis generasi wis kasep. Pencetusnya wis mati. Lah ngono lho. Ya daripada kowe leren ngono. Ya alung wis iki lho percaya mbek aku. Lha iku iman.